Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah kula panjenengan sedaya sami pinaringan kesempatan saged sareng-sareng ngempal wonten ing majelis pengaosan menika. Monggo kita syukuri sesarengan nikmat menika. Mugi-mugi kanthi syukur kula panjenengan pikantuk tambahan nikmat ingkang langkung ageng, utaminipun arupi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Mula saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, tasih bahas soal medhot hubungan kalih ngamal. Medhot hubungan kalih ngamal. Niki wonten dawuh malih saking Syekh Abu Amr Ismail bin Najib. Qala dawuh sapa Abu Amr Ismail bin Najib radhiyallahu taala anhu. La yasfu ora bening li ahadin kedhe wong siji apa qadamun langkah fil ubudiyati ing dalem ngibadah hatta takuna sehingga ana apa af'aluhu pira-pira penggawene ahad indahu mungguwe ahad dhewe kulluha sekabehane af'al ana iku riyaan kabeh riya wa ahwaluhu lan ana apa pira-pira tingkae ahad
kulluha sekabehane ahwal indahu mungguhe ahad iku da'awiyah ming ngaku-ngaku. Jadi si Abu Amr Ismail maringi dawuh ngeten, wong kuwi ora iso nglungguhi ngleboni suasana ibadah sing sak temene iku gak iso. Sampai dia pada posisi bahwa seluruh pekerjaannya itu riya. Posisinya hati loh. Orang kok ngenteni ngongkon riya orang. Dia merasa bahwa ternyata ngamalku kabeh iki riya. Seorang anak sing beres. Wa ahwaluhu lan pira-pira tingkahe kulluha indahu da'awi. Aku duwe hal, tau cerita, duwe rasa ngene, rasa iku kabeh mek ngaku-ngaku sakjane ora. Nek wis saged ngoten, iki terus Syekh Ismail, iku berarti wong kuwi mulai mlebu ning gone makom ubudiyah. Ajeng dawuh sing nomor kalih waqala Abu Yazid radhiyallahu taala anhu. Abu Yazid Al-Bustami radhiyallahu taala anhu dawuh lau sofat lamuna wis bener-bener bening sernih li kedue ingsun napa tahlilatun wahidatun la ilaha illallah siji wae ma bala itu mongko ora ngreken sapa ingsun ora merduli sapa ingsun ba'da sause tahlil siji mau bisain kelawan suci-suci. Nah, gue yang terus krasa tahlil siji tak anggap wis bener. Wis tak yakini lek tahlilku siji ae ditampa Gusti Allah, aku wis ora ngereken ngamal liyane. Lah mongko gak ngereken-ngereken. Mongko ora bening-bening. Tahlil ping 1000 rumangsane elek kabeh. Tahlil ping 10.000 rumangsane ora ikhlas kabeh. Dadi yo ngamale terus. Ngoten lho ora kok terus yo sak ngono cukup tahlil sepisan tok ae bar kuwi ora ngereken apa-apa. Wis pokoke tok la ilaha illallah wis mari kok main madon minum. Yo ora ngono iki Abu Yazid iki maksude mboten kok ngoten. Krana sakit Abu Yazid merasa sampai saat ini pun saya tidak merasa bahwa tahlil saya itu diterima Allah mergo isih kotor. Durung bening ta. Lek aku wis krasa tenan, tahlilku iku wis bening. Aku wis ora butuh ngamalian. Salat barang wis ora penting. Ngoten tiro Abu Yazid niki. Ora kok berarti terus ora salat. Mergo napa? Nek setrum tahlil siji niku wis dadi. Lha niku sembarang kali wis dadi salat kok. Ngoten maknane ini artinya bisa bernilai seperti salat. Niki dawuh. Dawuh. Enten ngaji hikam niku lek enten dawuh ngeten iki ora kaya ngaji fikih. Nek ngaji fikih niku enten dawuh haram ngoten yo. Haram. Panjen nggih. Dadi ikatan. Nek ngaji ngeten iki nek dawuh ke ulama ahli tasawuf ngeten. Niku sampeyan aja niru-niru sik. Niki namung duduhne gambaran hal suasana sing dialami Syekh Abu Yazid nalika niku. Lah nek jenengan suasane ora kaya iku ya ora roh. Nyeritakno nalika aku nyeplos Lombok aku ngeses-ngeses. Lho sampean ngombe wedang kok ngeses-ngeses malah keselak kok. Betul nggih? Ngaji tasawuf niku pancen mboten sami carane kalih ngaji. Lek ngaji tasawuf tetep sampean kudu duwe instruktur ngoten. Duwe pembimbing sing iku perlu diombe ta ora lho ngoten niku kudu bali teng gurune neh ngoten. Niki namung cerita kok. Ora ngongkon sampean ngono kuwi kok. Pundi enten ketolak mboten dikongkon ta? Mboten enten sing ngongkon. Namung cerita, wong niku lek suluke bener suasanane ngene. Lek suluke gak bener terus rumangsa ngamale apik. Lah terus sakniki sampean suluk napa mboten? Kula mboten suluk. Lah terus kowe rumangsamu piye? Wis ngamal terus ya berarti sulukmu urung bener. Ya ngono tok ae. Kok terus lho
Iku bener kok tak ngoten. Lah mbok tak ngoten ritek lek urung wayahe panggah ra iso-iso kok. Bon. Wa ila hadzainil maqamaini. Lan maring makom loro niki. Napa? Makome Syekh Ismail kalih makome Syekh Abu Yazid. Sing wawon nyeritakne wong kuwi ora dianggep ngibadah sing temenan sampai dheweke napa duwe penganggep kabeh penggawene kuwi riya, kabeh tingkahe kuwi ngaku. Iku dawuh pertama. Dawuh kedua dawuh Syekh Abu Yazid, lek upama tahlil sitok kuwi mungguhku wis bening, aku wis gak merduli maneh liyane tahlil. Wis ora penting ya. Dan ya tapi nanti saiki tahlil kuwi rumangsaku ora bening-bening. Kan ngoten. Nyatane Syekh Abu Yazid kuwi ibadah tenanan. Nggih. Tenanan. Niki enten hikayah. Tusiru aweh isyarah. Apa hikayah tu cerita alatikan turwa kang diriwayataken apa lati anil Wasiti saking Imam Al-Wasiti radhiyallahu taala anhu. Hikayah napa? Wadzalika ta mengkono-mengkono hikayah iku ana sak temene kelakuan. Iku lamada kala nalikane mlebu sapa Al-Wasiti binai Sabur, mlebu nai Sabur ing negara Naisabur. Naisabur Iran sakniki. Saala takon sapa Syekh Wasiti takon ashaba Abi Utsman ing pira-pira santrine Kiai Abi Utsman radhiyallahu anhu. Ten Naisabur niku rumiyin wonten kiai ahli tasawuf ageng asmane Kiai Abu Utsman. Nah, Syekh Wasiti niku mlebet teng Naisabur pinanggih santri-santrine Syekh Abu Utsman. Dan lajeng Syekh Wasiti mangklet dateng santri-santrine. Bimadza kana ya'murukum saykhukum? Bimadza kelawan lakon apa? Kana ana iku ya'muru perintahkum ing sira kabeh sapa saykhukum guru sira kabeh. Kyaimu kuwi merintah apa ning awakmu kabeh, Mas? Sampeyan jereke murid Syekh Abi Utsman. Faqalu mongko padha matur sapa ashab. Santri-santri niku sampe matur kana ya'muna bil tizamit taati wa ru'yatit taksiri fiha. Guru kula niku nek maringi pelajaran namung sederhana. Nek maringi tugas namung mayar. Lafale sing mayar. Lah piye to? Ya'muru perintah na ing kita sapa syekh, sapa guru, na ing kita perintah napa? Bil tizami taat kelawan netepi taat. Tapi senajan netepi taat kaya ngoten ditambahi wa ru'yatit taksir lan ningali kesembronoan pihak ing dalam taat. Dikongkon taat terus aja leren-leren. Tapi yo selalu dikongkon delok lek taate kuwi elek terus. Ben mumpung. Di gurune kadang-kadang sok ngejarak ngoten iki. Salah. Ben mikir nah. Salah. Ben mikir nah. Gakno keranjang sing apik. Cara kuno kiai-kiai wali-wali tanah Jawa sok-sok. Keranjang sing apik. Sudah keranjang ketenanan. Keranjang ada di lapurane gak apa sewaduk. Ben gawe eneh. Sampai akhirnya putek kan nyerah. Nah nyerah niku sing penting. Ora soal keranjange lek keranjang nek kiai tuku keranjang iso. Jadi sing penting duduk niku, sing penting murid niku lho ben cerdas, ben pinter. Nah, faqala mengko ngomentari sapa Syekh Wasiti.
Amarakum bil majusiyah al mahdhah. Lah nek ngono iku lak teorine wong majusi. Amara perintahku ming sira kabeh sapa syekhku ming sira kabeh bil majusiyati kelawan netepi agama majusi al mahdhati kang murni. Hala amarakum bil ghaibah anha bisyuhudi mujriha wa munsiha. Masa to gurumu ora tau merintah supaya kowe belajar gaib, gak ndelok ngamal dengan cara melihat pelaku amal dan pencipta amal itu sendiri. Lho, padha kiyaine nggih dewi-dewi Jawa. Kiai Utsman nek dawuh, "Le, taat iku terus. Ibadah iku terus. Tapi ya aja rumangsa apik, kudu rumangsa lek ibadahmu iku cacat terus." Iku jarene Syekh Utsman. Lah nek Syekh Wasiti mboten. Mbok ora usah ngono. Iku lak model majusi ngono kuwi. Mbok ya gurumu kuwi mestine kudune lho ya. Pelajaran kanggo awakmu kuwi dipelajari piye supaya nalika ngibadah kuwi ora rumangsa ngibadah, tapi langsung nyekseni sing gawe ngibadah. Ngoten. Sing gawe ngibadah. Kala dawuh sapa Al Ustaz Abdul Qasim Al Qushairi. Syekh Abdul Qasim Al Qushairi radhiyallahu taala anhu tentang kasus niki. Ya, tentang cerita niki. Terus pundi dawuhipun? Innama aradal wasiti. Angin pestine ngersakaken sapa Al Wasiti Imam Wasiti bihadza kelawan iki dawuh ngono mau. Dawuh napa? Kok gurumu kuwi aja ngono. Mesine iku lak ya murid iki kongkon belajar piye iso nyekseni Gusti Allah ngono. Piye iso nyekseni Gusti Allah kok ngono kudune. Lho, dawuh ngoten niku ora kok berarti Imam Wasiti niku napa mbantah dawuhe Abu Utsman mboten. Ngoten lho nggih niku sampean niru-niru. Mboten tira Syekh Qushairi. Dan niku sianatuhum. Ngersakno sianatahum ing jaga ashab murid-muridmu wau dijaga an mahalil ijab saking panggonane membanggakan diri. Oh, kan santri-santri lah cerita kan mesti bangga to nggih. Oh, lek kiai kula ngoten hebat. Nek merintah niku mboten kathah-kathah kok. Namung pokoke murid iki kabeh kon taat sing sregep, tapi nggih terus mboten oleh ndelok taate niku sempurna, mesti sik sembrono. Tidak Syekh Wasiti halah ngono diomongne. Kuwi ngomong liyane, cara aku ya paling luwih apik supaya murid iki dibelajari ora ndelok ngamal ngono malah penak malah. Dibelajari ghaibah ora ndelok ngamal, mergo napa? Ndelok sing gawe ngamal. Kesudi. Jane padha ae lho. Niku njaga murid-murid niku lho. Ben ora kemlelet. Ngoten. Sajake agek ngapalno dawuh gurune tok rumangsane wis iso. Walor ngidul nyalahne wong. Padahal mek ngamalno lafale tok niku dereng nglakoni isine lafal. Wis ngomongnya wis pokoke wong lek urung iso ngrasakno manunggaling kawula Gusti iki ngabuktine wis ora ana artine. Wah. Ngalor ngidul sing diomongne ngono. Padahal sakjane sing dikarepne ngomong ngene iki ben wah ben ketok lah aku ahli njero. Wah. Supaya butuhe mek niku tok. Lah cara Imam Ghazali jenenge kapusan. Gurur ngoten niku. Ngoten. Niku kira-kira murid-murid Syekh Abu Utsman iku lah cerita ngoten niku ita itu ngoten terus kali Syekh Wasiti alah ngono mbok omongne cara gurumu iku dene ngomongnya gak ngono. Maksudnya apa ben mboten membanggakan diri. La ta'rijan. Ora kok berarti
napa ngunggahaken sapa wasiti di autoni taksiri ing dalam pira-pira panggonan sembrono au tajwizan utawa menangaken ngolehaken lil ikhlali maring gawe cacat biadabin kelawan tata krama minal adabi saking pira-pira tata krama. Ngoten niku. Dadi panjen ulama nek pun ahli bangsa jero-jero niku lek dawuh sak dawuh niku mboten kena digebyah-uyah. Sama nate mirenge ceritane Sunan Kalijaga. Enten kodhok diuntal ula. Nggih. Nek kodhok diuntal ula. Sing Sunan Kalijaga hu. Diculne kodhoke. Kale ulane matur nuwun sing jare kodhok. Matur nuwun Jeng Sunan, matur nuwun. Jenengan tulungi kula. Jenengan tulungi kula malih ucul. Nah, dirose kula protes. Jeng Sunan, jenengan niku menungso, kula niki kewan. Umpamane Gusti Allah pun nakdir lek kodhok niku dadi panganan kula. Sampeyan kan ngecul niku. Lho, Sunan ngeculne sapa? Lah jenengan wau dawuh, hu niku rumah kula kan. Culana ngoten niku. Niku kula culana. Lho sing ngarteni ngono lak kowe dhewe. Aku ora ngomong culana kok ngono kok culana ora. Ngoten. Jare si kodhok. Aku muni jare si kodhok rumangsane kodhok. Mane huntalen. Jare kodhok ya culana. Jare kodhok lek ngarteni ngoten, lha si ula terpengaruh. Jare si kodhok ngoten jare ngomong karo ulane. Iku lho karo Jeng Sunan kon nguculi kok lho. Culana lha terus akhire ulane perintah, apa bantah dateng Sunan Kalijaga. Terus pundi jenengan niku takdir jenengan lho. Sapa ngowahi takdir? Takdir pancen mung rezekimu sakjane asline. Lah aku muni mari ora ngongkon nguntak, ora ngongkon nguculi. Sing ngarteni lak kowe dhewe kena pengaruhe kodhok. Wong sakjane kuwi mengkarepe huntalen ngono. Lha aku muni huculana lak aku ngowahi takdir. Lah aku muni huntalen lak pancen takdire ngono kuwi. Lah kok mboten diterusne. Lho nek aku muni huntalen, lah aku lak berarti wali sing gak welas karo penjaluke wong njaluk tulung. Lha iki kodhok njaluk tulung ya tak tulung ya aku muni hu. Dewe niku lho nggih. Akeh muni hu ngoten tok wae wis dadi masalah. Dadi masalah akeh. Mulane wis ora usah kaken bicara. Ngoten niku lek dibicara ranten. Sing penting niku tandang ngoten. Sing penting tandang lah tandangnya supaya bener elek sing bimbing tau kemandange niku. Nah, dene soal isone peningkatane piye? Allahumma mbuh niku wau. Allahumma mbuh. Wae. Yang penting aku tetep duwe penyuwun ning Allah, iman tetep, selamat dunia akhirat, atine padang. Pol penak ngoten niku. Lagi deh. Hasilnya apa? Zaman metenteng ya panggah ra iso. Upama iso sakjane ya ora hasil metentenge sampean lho. Entek-entek to niku. Bendang tek sakjane. Tapi waktune sik panjang aja dientekno sik. Jadi kesimpulannya murid niku dalam hal taat niku prinsipe boten oleh apa? Boten oleh delok ngamale, boten oleh delok taate, boten oleh banggakno napa sing wis dilakoni. Sing paling penak sing prinsip tak derenge niki rada genah ngene nggih. Lek taat kuwi muncule kok awake dhewe ya napa? Kudu susah.
Mergo berarti kuwi enek pengakuan-pengakuan. Lah nek taat niku sampean rasakno peparing keng Allah, ya kudu disyukuri nggih. Bunga. Nah, ternyata hal sing kaya ngoten niku muncule nalika ana bantuan saking Allah, wong niku gak rumangsa ngamal. Baik niku posisine salikun maupun posisine wasilun. Niku tata krama nggih. Iki nyangkut tata kramane wong mlaku. Dadi jenengan lek upama diparani supire Pak Gubernur Surabaya, Gubernur Jawa Timur, ajudane kan nyusul sampean. Sampean numpak sedan sing dipirim Pak Gubernur niku aja kemlarat. Iku ngono kowe ra melok duwe sedan. Iku ngono sedane gubernur. Upama kowe numpak sedan kowe mang teko Kertosana, teko Jombang, teko Mojoagung, teko Kriyan, teko Waru, teko Wonokrama, teko ngono iku ora tekamu ning kowe ditekakno. Malah Pak Yai Wafur mantenan. Iku lek dawuh sederhana mawon. Pokoke wong iki belajar ibadah iki ya terus cara syariat dilakoni, salat waktu dilakoni, apa-apa ya dibelajari kabeh. Sing penting niku jane mek sepele. Pokoke aja tapi kudu selalu di. Jangan melakukan tapi rasakanlah dilakukan. Jangan tapi di. Mergo lek di iku dadi objek. Gitu nggih? Lek dadi objek berarti gak melok-melok. Krana gak melok-melok mbok elek mbok apik gak ero. Lha kok kono lek aku diparingi apik ya aku kongkon syukur, lek aku diparingi elek kongkon tobat. Lek aku diuncali arit karo keranjang berarti ya dikongkon ngarit. Lek aku diuncali tampare kebu sapi sak sapine pisan berarti kon buyang. Lah kok malah didol. Ini enek buruh model ngono ora dipecat. Diuncali tampar sak sapine malah gawa ning pasar kewan. Mergo diakoni niku apa? Nggih ta nggih? Anggur wong domong iki sapiku tukunen. Iki sapiku tukunen. Lah gitu nggih? Ya lek juragane ora roh ngono, roh terus. Ita itu. Jadi nek saged ngoten nggih, sakjane geli semawon. Jadi sederhana atau persoalannya jadi sederhana. Cuma kadang-kadang ngene ku wau. Kudu disulit-sulitno, didaki-dakino. Jadi ngaji hikam niku jane ya gampang-gampang mawon. Lek pas tiba sing gampang. Pas tiba sing angel ya angel. Mergo ya angel mbek ora angel iku sakjane dipikir wis ngel-ngel dhewe. Lah nek sampean gak rumangsa mikir lah ya gampang. Nggih. Hah? Angger gak rumangsa mikir ya gampang. Sampean metenteng mikir. Wong aku sing ya ora dadi. Urung-urung wis metenteng dhisik. Lah wong ujian niku lek pengen lulus, niku sing apik aja rumangsa ujian. Ora rumangsa ujian ya pokoke mlebu ruangan ngono ae, ana lembaran tak adepi. Sak iso-iso aku ora iso ya wis. Niku ketika santai mboten enten beban ngoten niku mengke pas ngadepi soal enteng, gampang metu. Tapi urung-urung wis deg-degan dhisik. Wah, soal angel ta ora ya wis dadi soal siji pisan. Kok tak kok engko kira-kira sing metu halaman pira wis. Bener-bener. Kula niku alhamdulillah wiwit cilik niku rumah kula eling-eling niku. Di kula niki sekolah wis diceluk DRS ya, berarti tahu sekolah kan ya. Di RS tahu sekolah. Delane rumah sekolah itu belum tahu. Kula niku kok pas ujian terus wedi gak lulus. Belum tahu. Tapi kok terus kula ngoyo pengen lulus ya ora tahu.
biasa ngoten wis biasa. Nek soal tak adepi iso tak jawab ra iso ya wis. Ngoten iki ketali termasuk ulama tadi. Ujian di RS itu nganti saat ini ijazah kula dereng roh lho rupane ijazah di RS kula. Dong setengah isin to kula ora tau kuliah dadi di RS. Gawe skripsi digawekno wong. Jadi di RS lah di RS-an lho ngoten niku. Ben ketok kempros umpane di RS Kiai Haji. Lucu. Hadratus Syekh Al-Mukarram Kiai Haji DRS Umron Jamil dari Jombang lho lah. Ngene ku lah apa ya. Sampeyan goleki kula teng Jombang salah cethuk sing ana Kang Impron ngono. Malah roh. Wis asu jenenge teng Tambak Bras kok goleki Kiai Haji Imron putih daleme ora ketemu. Kang Impron ngoten santri-santri kata sen roh. Niku. Jadi kadang-kadang nggih kula panjenengan kan terjebak ngoten-ngoten niku. Kadang-kadang niku isin jane diceluk kiai. Ya salahe sing nyelo ora urusanku kula nggih ngoten. Ora perlu riso kula niku ya kawitan nggih riso jane niku. Celuk kiai jane urung wates kiai celuk kiai. Sesuk kula pikir biyen ora melok nyeluk sing nyeluk wong-wong kuwi yo. Rumangsaku wis biasa ya kan impron ngono ae rumangsaku. Dadi ki kadang-kadang iki metu blonjome lah eleke ngoten niku. Mergo ora patek rumangsa kiai wis guyon mbek cah wedok barang biasa malian. Rumahku ya biasa ngono ae. Kadang-kadang ya pas metu rumangsa kiai ini lho pas metu jenenge ati kok nggih. Ana-ana do nyeluk aku kiai. Ngono ku lek dilokne bojo kula ya tanggo engkres. Aku iki kiai lho, Bu. Ngoten. Jadi pas poso-poso ngoten lek musafir sok-sok kula lagi mokel. Lho, pancen musafir kok. Kena mokel. Jangan merasa bahwa mokel itu lebih rendah daripada yang poso. Loh, ini saya itu loh. Soalnya apa kedua-duanya jalur dari Allah. Sing penting iki saja nih. Jadi jenengan sholat jamak karo sholat orang jamak. Jangan merasa bahwa sing sholat gak jamak tertib zuhur dilakoni zuhur asal jamak. Padha lungane lho kene maksud kula. Anak wong padha ziarah Wali Songo. Sing sitok rumangsa lek aku wis wegah jamak. Rumasane lek wis muni wegah terus dadi wong top ngono piye? Ya ora. Sing siji kemelelet pisan. Lah aku ya ora. Wah jamak. Iku padha kemelelete niki. Jangan merasa bahwa jamak itu lebih baik daripada tidak jamak atau sebaliknya. Jangan merasa bahwa tidak jamak wong sing salat gak jamak lebih baik. Yang penting niku sadar bahwa ini kedua-duanya jalur dari Allah lebono ngono. Lek ngleboni siji niku ya kaya Allah, ngleboni siji niku kaya Allah bar to. Oh, terus ora kok sing ana wong lunga dadi musafir kok iso bertahan ora mokel rumangsane apik, durung mesti. Nah kalau itu hanya sekedar untuk nuruti ambisinya DE supaya aku tak gak usah mokel ya, jarane wong ampuh kuat poso terus. Ya padha ae kok. Sing mokel termuda elek ya ora. Ndek mokel kemlarat ya elek sepadha mawon. Ngono wong-wong bodho kabeh lunga-lunga ora gelem mokel. Lha ini kemlarat ngoten. Jadi ternyata apa? Nun sewu ya, ini khususnya ngaji soal hikam, ngaji soal tasawuf soal hati. Ini jane namu dudu ning ngeten tok wae. Dimanapun posisi kamu, itu sebenarnya kesempatannya itu sama. Sama terus kemungkinannya sama, mungkin ditampa, mungkin ditolak, itu padha. Dan nek wis ngono lho, apa kowe iso kemlelet barang? Untuk apa kowe kok wedi barang? Ya akhirnya mereka padha. Wedi karo gak wedi niku ya posisine sami. Dadi mungkin terus lolos, terus piye? Ya rasa terus piye lho, piye lah. Jadi soal mana? Nggih ta nggih. Piye itu dadi soal, piyene diilangi. Ya sing ngene iki. Sing penting napa? Terus sadar enten Allah niku mawon. Terus sadar enten Allah lah.
Karena terus sadar enten Allah aku posisiku niku diperintah apa? Tak lakonane. Nek iso. Lah upama ora iso ya berarti gak dikongkon. Nggih ta? Ora dikongkon nglakoni sing dikongkonane niki wau, tapi dikongkon tobat, ngoten lho. Paham nggih? Nek iso aku salat. Lah nyatane aku ora iso salat. Mergo apa? Ora kudu. Jadi ya wis lek kuwi wajib nek ora kudu nglakoni. Nek ngono aku ora dikongkon salah apa dikongkon tobat. Ya Allah, kula nyuwun ngapura salah napa? Kok kula mboten iso ngleboni makom salat Gusti lho. Nah, nek ngono terus moro karo Allah dikai hadiah. Ya saiki salah to. Oh lek aku kon salat saiki budal salah. Ora kok terus malah. Lah ngono aku ngene iki aku salah gak salah iki sing gawe kono. Aja mbok salahno aku lho. Iki lak sampean gawe amping-amping jenenge. Itu terus nek ngono Gusti Allah terus mbok amping-amping. Iku jenenge wedhus kudu wulang macan. Serigala berbulu kualik. Enak wedhus ben ketok diwedeni wong kudungan lulang. Majane ning wedhus yen ta iku lulange lulang. Macan niku jenenge tok ngaku-ngaku neh niku wau. Jane kowe iku wong males. Cuma ngakumu niku takdir Gusti Allah ngene. Nggih ta nggih. Lah nek kowe wani ngono tenan sampai somben mati, sampai somben jegur neraka aja sambat. Lho ngoten lho. Lho ngare sampean karepe dhewe ngono. Wong sing iso karepe dhewe Gusti Allah tok. Nggih ta? Liyane menungso gak iso karepe dhewe, kudu dipeksa manut karepe Gusti Allah. Dipeksa manut karepe Gusti Allah. Nah, soal manut niku ana kalane manut sing dipeksa, ana kalane manut pancen pengen manut. Iku ngono ya karo anugerah saking Gusti Allah. Dadi jenengan salat pas gak enak ya ora usah Rasulullah. Ya alhamdulillah gak enak-enak rite iki iso salat. Ojo kok piye to aku salat ora iso khusuk-khusuk wis to, ora usah nemen-nemen soal kelangan khusuk. Nyatane kowe dipeksa Gusti Allah ngleboni salat, berarti kowe terdaftar dadi wong sing salat. Alhamdulillah. Ngoten lho. Lagi legona. Penak ben lega. Tapi kan nyatane ki salat to nggih. Mbak maksudnya sampean pas Allahu Akbar mbok khusuk buka sak ngira ditakoki wis salat kurang iku. Ya wis ngono ora usah bingung. Aku wis salat. Dadi cara sok ditakoki mpun Gusti kula mpun salat. Lho salatmu pulang bonteng ngoten. Sampeyan iki dereng diresi. Ya akhire wong niku mengke sakjane sing penting nek jenengan ajeng ngarani penting niku sakjane sing penting ndang ilang. Dan hilang dari posisi sing berlawanan kalih ketuhanan. Nah, posisi berlawanan kalih ketuhanan niku sing paling gedhe niku ngaku-ngaku. Niku sing paling gedhe. Ngaku-ngaku niku tegese aku niku lho nggih. Niku sing paling gedhe aling-alinge niku. Aku iso. Iku lak namung aku wong sakjane iki ra iso. Nek wong pinter matematika niku nek pas lali ora iso. Nggih ta? Nek pas turu ditakoki yo. Profesor, 2 tambah 2 berapa? Padahal profesor niku. Tapi pas turu yo ora iso jawab. Lah nek pancen ngelmu kemampuan matematika niku KNJE. Masih turu ya agak kelingan lah ngoten to. Orang melok duwe. Nah, suasana begini niki rasa ati. Aja diunggo mbalambi lan ngomong. Sosok niku kula jenengan ora betah. Bar krungu ngaji hikam itu terus anggere wong diomong sakjane ngene lho ngono lho. Ngoten. Nek kaya kula ngeten kan rekaman ngomongnya sepisan dene disetel bolak-balik niku salah nyetel. Ora kok terus anggere kula ning bis petuk wong itu lho Pak sakjane ngono sementing gak rumangsa numpak bis. Ya numpak bis ae ngono kuwi.
Jadi niki soal ati niku aja kaken diomongne. Nggih. Dia belajar dari dirasane ngoten mawon lho. Belajar yang dirasane. Mergo omong iku gak iso marekno weteng. Kecuali mangan. Jadi sampean cerita mangan aku roh anak uang mangan. Oh enak banget mergo sing dipangan niku sate kambing. Duwe dikake gule, disendok serok mlebu cangkem satene diurut surat ngono. Iso cerita wong mangan sate iku durung mesti lek ndeke wis mangan sate. Mek omong enek wong mangan jan urut lek ngomong. Kaya kula iki urut kok. Ngomongne wong suluk ngene, ngomongne wong wusul ngene. Nek gayane lek kaya wis wusul-wusul tenan lho. Padahal namung maca. Terus kula tak itu. Anggere tak biji wis iku ora iso lek wusul. Nggih, kula terhijab kedelep-delep tenggene sikap yang tidak benar juga. Makanya luar biasa. Kenapa celah-celah kapusan menggok ngene soal ati. Ngono niku srit ngoten niku. Niki ora kok berarti terus sampean kon leren mboten. Ya kon besat-besat ngono kuwi lho. Bendang cekelan. Tampare Gusti Allah wa tasimu bihablillahi jami'a. Ya wis sing mleset-mleset ya cekelan, sing ora mleset ya cekelan. Lha ngoten nggih. Ora usah paidu-paidunan. Mergo lek paidu-paidunan niku efek elek. Ngoten. Pokoke jenenge wong maido niku mesti ora beres. Musuh senajan sampean wong apik lek seneng maido wong mesti gak beres. Niku enten penyakit sing sampean gak sadar. Ada. Jadi soal cerita niku cerita ngoten niku cerita. Kula mboten perlu bangga. Tapi kadang-kadang jenenge wong sok-sok ya bangga ngoten. Sok-sok ya bangga. Nek ngoten wis istighfar, ngoten mawon benar. Bangga iso. Wong niku lek didelok ngoten jane namung sekawan. Wasiate Syekh Abil Abbas Al-Marsi dumateng sing aran Hikam niki, Syekh Ibnu Athaillah Sakandari. Wong iki jane nek duwe suasana papat lan ora enek sing nomor 5. Ya semono papat kuwi. Siji, suasana taat. Nomor 2 suasana maksiat. Nomor 3 suasana nikmat. Nomor 4 suasana bilai. Nomor nikmat dhisik nih. Nikmat nomor 2 bilai, nomor 3 taat, nomor 4 maksiat. Bagi ngono iku tok. Secara rasa kehidupan wadak isine mung penak karo gak penak. Secara kerohanian isine iku enek sing taat karo maksiat. Niku ampun kalau aku maksiat kudu dang taat mboten ngoten. Lah aku taat tak jajal maksiat ya mboten. Lah aku penak tak goleki gak penak ya aja. Lah aku gak penak tak nguber ben penak ya aja. Lah terus masing-masing posisi itu tadi itu punya perintah yang berbeda. Lek kowe pas penak syukur. Lek kowe pas biayai sabar. Lek kowe pas maksiat tobat. Lek kowe pas taat bari'ah ning Gusti Allah. Bari'ah ngene iki ora ngakoni taat. Mergo lek ora ndang balik ning Allah, mungkin aruse selakon slet ngoten lho. Niku lek pas taat dan balik ning Allah, artinya balik ning Allah niku napa? Taat iki kok Allah kanggo aku, ngoten lho. Senajan pas arep berangkat taat tau lillahi. Tapi sajane ora. Taat kuwi minallahi marang aku. Saka Gusti Allah diparingno aku tak tampa alhamdulillah. Lek ganteng mbok balekno gak iso muni ngono kowe. Kok terus ket awal kowe muni aku tak salat
kanggo matur ning Allah, kok ora ndang mbok balekno neh. Konslet. Lah, semanten ugi nalika kena bilai kok ora sabar. Ya ora iso penak, gak iso syukur. Lha nggih. Mergo napa? Bilai kuwi sajane ya nikmat. Karena banyak sekali kenikmatan Allah itu dibungkus dalam bentuk bilai. Ya kata nikmate wong duwe anak niku kudu ngliwati proses ngidam, meteng, babaran. Niku lara kabeh to. Iya Bu nggih. Kabare. Kula wong lanang ora tau babaran kok. Kabare ibu-ibu jare wong babaran niku lara. Lorone wong babaran itu mengandung kebanggaan bahwa disitulah kesempurnaan seorang ibu. Iya, wong lanang gak paham. Gak paham. Anane ibu-ibu niku betah meteng 9 wulan. Anane ibu-ibu niku tahan nalika ngempet larane babaran. Karena pada hakikatnya di balik lara itu ada kebanggaan di dalam hati ibu itu bahwa aku jadi ibu. Kok upama karo Allah ben diseseli nikmat niku ora kuat. Semanten ugi bapak-bapak wani itu mandang macul sampai bungkuk gegering gales kaya pesireng. Iku lek gak ana kebanggaan aku wong lanang kudu tanggung jawab. Lek ora enek ngono ora kuat. Mulane bilai itu seringkali mengandung hikmah yang nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Suwalike nikmat kuwi lek ora ndang disyukuri yo nguatiri. Mergo banyak sekali nikmat membawa malapetaka. Dan biyen dhek urung duwe sepeda motor, ora tau tukaran. Terus saiki duwe sepeda motor men merengut ae. Mergo sepeda motor anyar yo ora mulai-mulai. Ya Bu nggih. Monggo wong lanang itu ora mulai-mulai ibu ning omah ngenteni nyengklung ngoten. Terus kadung masakan wis mateng, selanang ra teko-teko. Arep tak pangan dhisik engko lek marondang teko aku wis wareg lek gak enak ya kono tersinggung. Mangan kok ora tenanan. Tapi jintane ra teko-teko lah, mau teko wis ngomong, "Ayo Mas, Mas." Santane ket mau, "Aku wis baru mangan ditraktir kancaku mele." Gelane ra karo to, Nggih. Gara-gara duwe sepeda motor anyar malah dulon ngono kanca-kanca wis akhire. Terus pandangan matamu sedingin salju. Wes akhire malah reno dadi konflik. Napa? Nikmate duwe sepeda motor itu ternyata seringkali memunculkan konflik-konflik sing gak enak. Medan. Lah, bila ini wong ora duwe duit niku malah lulut ning omah. Lah, jadi terserah sampean akan memandang apa itu. Lah, nek menurut tuntunane Syekh Abil Abbas Al-Marsi, dumateng muridipun Syekh Ibnu Athaillah Sakandari niku, lek kowe pas bilahi sabaro jembarno hatimu yakino lek di dalam bila itu banyak hikmah dari Allah Subhanahu wa taala. Itu hanya sekedar cubitan dari Allah supaya kamu menjerit dan rasakan adalah bahwa cubitan itu dari kekasih yang sangat mencintaimu. Maka walaupun dicubit minta lagi. Lho kan ngoten. Ini cubitan sayang. Walau dicubit tapi cubitnya sayang. Walau digigit niku. Digigit ya sakit, tapi kan di dalam sakit ada kebanggaan. Orang durung dicokot kok. Lha nggih, orang durung dicokot ya. Niki gambaran suasana ini suasana batin. Lah sing kathah kula jenengan niku salah sasaran. Nalika jenengan diparingi dadi wong melarat, cita-citane aku pengen sugih. Yo kabeh. Nalika diparingi dadi wong sugih kok kurang kabeh ya lho. Ngono iki malah rumangsa melarat. Nggih.
Jadi konflik terus. Malah akhirnya jadi wong sugih wedi melarat. Aja nganti melarat aku lho. Sing duwe kesugihan kuwi sapa to kok malah kowe aja nganti melarat. Ya terserah sing duwe kono to kok aja nganti. Begitu pula ketika sampean taat. Taat itu kehormatan. Kehormatan dari Allah Subhanahu wa taala untuk hambanya. Aja mbok akoni. Begitu pula ketika kamu maksiat, itu undangan melalui pintu taubat. Nek pun ngoten lak mboten enten konflik. Ajeng sampean masalahne napa malih? Wong dunya enek ya mek kuwi tok. Nggih. Nek papat iku tok niku. Lah, terus ada sing ngoten juga ada terus sing nguber nah, takok nah anu. Terus piye to, Pak? Kersane saged nyelesaikne soal sekawan jenengan. Lah kula mboten saged-saged. Lah lek kowe gak iso-iso, ya berarti kowe lali Gusti Allah. Engko balike lek terus balik teng bab zikir. Nah, lek wong niku zikir eling, sadar bahwa dia itu hamba Allah, ingat Allah. Iki mesti mawon gampang kembali. Nah, lek enten wong kadang kula niku jane nggih pun pengin lho Pak, tobat niku pun tapi kula niku isin. Tobat kok isin iki ta? Wong tobat iki manane bali ning Allah kok. Lah niku tobat krana wedi dilokne wong. Mun kesel kula dilokne wong ngalor ngidul kula tak dadi wong apik. Lah nek hitunganmu ngono jenenge ora tobat ning Allah, kowe krana isin karo wong. Iki kadang-kadang cobane wong tobat niku malah akeh sing ngelokno. Nalika urung tobat pian malah malu wong iku nggih ngoten. Bangsa saiki belajar tobat salah malah diece karo wong. Kancane sing lawas yo ngece, kanca sing anyar urung percaya. Gitu nggih? Kanca sing lawas yo ngelok ya, saiki ngingu padasan. Ngingu padasan. Ah iku tasbih mbok icir piye. Gua jelek ngoten mek kanca-kancane. Ya, saiki nganggo ketau. Aku kok ngerti dalane masjid ket kapan? Pancen hawane wong ajeng tobat mesti diuji kali Allah. Betul lho. Sementara kadang-kadang wong sing kadung geting mergo tau kecaton biyen tau nyolong sepedahe wong niku. Wawane ngoten. Ketepaan dhek sing ngimami teng masjid niku, sampean melok jamaah niku dhek ora mendak bunga. Lah iku lak padune. Nggo lirak-lirik milih sepeda sing apik. Lha nggih. Akhire terus kaya nika nyanyiane Abid dari pintu ke pintu niku. Kalau orang bersalah apa selamanya akan salah. Nelongso. Nah, sakjane kenelongsoan itu bukan apa kenging napa to? Wong anggere arep tobat kok Gusti Allah malah dikai buntu dalan. Sakjane kan buntu to nggih. Arep balik ning kanca lawas kadung ngomong lek aku tobat, arep ngonco sing anyar, kanca anyar urung percaya. Maknane apa? Ben ora ngreken liyane Allah wong nyatane kowe arep-arep rekenane liyane Allah ya ora direken. Lah mas pun Allah. Sakjane ngoten saja. Kata to nggih, kasus ngoten lek kata. Kadang-kadang kula niku nate duwe tangga nggih ngoten kok. Asal niku ora tau salat. Moro-moro niku pujian keliru. Ngoten niku dilokne wong akeh. Ya malah ngasih do salat malah. Disukne main neh. Nah, ternyata belum kuat dia. Artinya niat tobatnya itu bukan karena Allah masih karena dhewe sungkan apa piye. Alah. Perlu itu dikembalikan lagi hati nuraninya bahwa saya ini hamba. Kalau saya sedang diberi suasana berdosa, maknanya saya diundang Allah melalui jalur taubat. Ya metu blonjo ame kudu nek gak blonjo gak iso tobat. Ya, saiki padasan, bangingu ba ora. Padasan-padasanku dhewe. Aku ora butuh nyembah raimu. Wah, aku butuh nyembah Gusti Allah.
Ngoten penak. Nggih sementara nggih bagane ati kan nggih perlu ngelokne barang ngoten. Ben mboten gampang kengguh tenggene lawakane wong. Upane dilun halah awakmu ngono-ngono golek padune. Ben dimantu karo takmir masjid. Halah aku ora ngrungokno cangkemmu. Aku iki belajar bolone karepmu aku belajar dadi kawulane Gusti Allah. Sebenarnya ngene iki hawane. Ya mungkin itu secara dadi wong tegar. Lha urung terus glior. Semara putus asa balik nah. Alah mesisan. Wis apik pirang-pirang wulan pagajaran nyolongi sandal, nyolong tenan lho. Lagi itu bagi prinsip itu sama dengan prinsip ini jadi wong putus asa. Wong putus asa. Mergo napa? Nalika piyambake masuk teng wilayah suluk niku wau, dia tidak mau memutuskan hubungan dengan amalnya itu sendiri. Alah aku wis tobat bareng sik lho. Aku wis tobat. Itu berarti terus ngamale diakoni to nggih. Jajane bapak kan alhamdulillah. Masyaallah. Pirang-pirang wong sing dosa kaya aku isih dolali dengap-dengap nglangi ning segorone maksiat. Lah kok aku karo Gusti Allah dintas alhamdulillah Gusti. Gusti wis ngono wis. Ora enek kejaba nangis. Ngoten lho guys, wis gak ngreket wis. Sampeyan delok lek enten wong suwi ra cetok anake. Kula sik wingi cek teng pelabuhan Tanjung Perak Surabaya niku lan ngajine sak kaset iki. Pelabuhan Surabaya enten tiyang 3 tahun anake dadi TKW. Itu papak teng pelabuhan Surabaya petrok niku rangkulan angel didelok wong akeh ya ora roh. Nggih, artinya ada kembali, tobat itu kembali lho. Lah nek kok kembali bener-bener kembali sampai pada Allah mesti nangis, ora nek wong tobat gak nangis. Nek urung iso nangis berarti urung petok Gusti Allah. Urung balik iku jenenge ijek mikir awakku ngene didelok wong. Ya, ijek mikir wong barang ngono wis. Ijek gak cara wong sirisiran ora tenanan iki. Lah wong sirisiran tenanan gak kangen nek wong wis cuek kae donya kayak kutok. Jadi dunia milik kita berdua. Mergo wis kadung ketemu sang kekasih. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya saestu-estu masuk dalam rengkuhan rahmatipun Allah sehingga kula panjenengan mboten perlu ngereken ngitung-ngitung ngamal sing pun kula panjenengan lampahaken dados tiyang sing bener-bener mukhlasin sing diikhlasne dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzu bika minasy-syarri kullihi ya man bi yadihi al-khairu kulluh Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-Fatihah. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.